tansah liwat Gus anake sapa iki kok nek gede dadi apa ora mung kalon tanatu dadi kowe yo ya sekali lagi terbang dan yak kau tapi Nastomik anu Mas Uncek Nastomik iki sing rada lho iki cempolo kok ya aduh selamat malam lah ndoke nang kene kok wis netes kene ndok mlebu rene lha kok wis netes nang kene kok ya sapa sing nggawa ndok kuwi Mas aku niku lho enten tigan pirang-pirang kuwi ndok bebek napa ndok apa lah marmute kok wis netes kok jenenge ndok bebek kok terus tukule marmut lho marmut ki marem tur manut ngono lho agak lek emut kok ya kira marem tur ngemut macane sing dimut apa sing dimut apa niku ndok niku ndok bebek niku to senes ndok puyuh wonten ndok bebek yes pokoknya dudu ndok jaran lah pokoknya ndok anu lah selamat malam wong bagus selamat malam Pak Gareng kowe kok iso ganteng ngono ki jane ibumu mbiyen nyidam apa to Mas nyidam gori Pak gori ki lek wong kene ora ngerti gori niku tewel nggih nggih nangka heeh nangka nek cara kulon kan apa lek ngarani gori nek cara mriki tewel oh ngaten dadi siji desa siji curu kan ngono siji curu niku ayo cara siji desa siji cara lek ngaten nggih malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan dalem agung Bu Hajah Rumini ngaten mika matur sembah nuwun wis pun panggih Bu Rumini kula to heeh dereng lho wayahe panggih sik no kono medhun gek petukan Bu Rumini sik kok panggih kalih Bu Hajah Rumini ki kados manten mawon to maksudnya ini sing kanggo dalem kan perlu jagongan dhisik engko hajate apa terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa nggih ngapunten niki wau amargi dugiripun telat wong sing tinggi lung-lungan penontonmu sampean to dilung-lungne munggah ngono nggih enten mriku aku batin lho kayak apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong kene mbak iki ta kok ya jan jenengan ngertos ki amba lho iki panggunge kalih jenengan kian panggunge ngene jenengan iki kian lho lha nek sapa nek ora nek walah Pak mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho nang apa jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho pancen ngene tak sengaja pripun tim panggung engko cek enek kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake untune rada ombo-ombo Jadi perlune sampean angger munggah nu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Lah niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kali ngrowok niku. Wah anu to. Ngrowok iki enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat saka sing kanggo dalem Bu Hajah Rumini menika haul. Mugi kentun donga. Kagem Mbah Haji Marto Kasran. Nggih, sekalian Mbah Hajah Paniem. Nggih. Mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah
Hajah Paniem. Hajah Paniem. Saestu lepas soparane jembaro kubure Padang dalane. Nggih. Tansah pikantuk kasuwargan jati. Amin. Amin. Langgeng Amin. dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Amin. Rezeki kathah melimpah barokah. Amin. Weh kowe jan pinter, Mas. Aku ndonga sak ndonga iki jan trep. Ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe nu ya mandi. Mboten, Pak. Lho kok malah ndongakne sing kanggoan dalem kok ya. Lah biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi. Lah kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mandine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Ngono, dadi ben dawa. Ngoten lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel ka lho. Cagak listrik. Nah, nek nggonmu listrik, nek kene ya listrik. Heeh. Lho kok alim nih Anim. anim dia. Rumah saku ora cetha ya. Sing baku alhamdulillah seger waras sehat walafiat ya. Sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun. Amin ya rabbal alamin. Ya. Yo, dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya. Maksudnya rawuh rene jam. Nanti to kowe kok ngalih iki nyang Kula apa? dugi mriku pun meh jam 11 niki wau. Ngapunten dugi mriki. Kok nyisih rono nyang apa? Mboten napa-napa ten mriku kaget Ning kotak kono kan penonton dereng tekek lho, aja ning kono lho. Mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono, golek engkon sing apik to kok ya. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Matur nuwun Pak. Matur nuwun. Gak aku nek salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya. Malah lagi mboten. Njenengan ngelake kula kethek. Matur nuwun. Lah, iki tibake kupinge pilek to. Tekek. Lah nggih ngeloki kula tekek. Matur sembah nuwun le Pak. Matur nuwun. Apa tekek iki apa? Tekek iki lho, otok-otok tekek, otok-otok tekek. Suarane malah apik iki timbang asline iki. Ampuh. Kediri itu kaya ngene iki lho wong bagus nek pagelaran wayang penonton tumata kabeh. Sing ning ngarep kae lungguh kabeh, ya madhep rene kabeh, ngangge bokonge dhewe-dhewe kabeh lek lungguh, ora nyilih bokonge kancane. Ki tandha kalamuntuk budaya ki tetep ning kene iki adiluhung lan isih diremeni dening para sutresna kabudayan. Nggih, bab lungguh niku mosok nyilih bokonge kancane. Lho ora Masku ya pepindhane. Pepindhane iki guyub rukune kaya ngono ku mandireng pribadine ya kaya ngono. Perlu dipun contoh ngeten iki nguri-uri kabudayan nggih, ngurip-urip kabudayan. Nah saiki ora mung Burumini bae, penjan iki saorane ya dadi pelawak utawa komedian lak wis suwe. Bergelut karo kabudayan ning wayang kulit ya suwe. Sampeyan ya tau syukuran kaya ngene iki. Alhamdulillah nanggap wayang ngene iki. Mboten, Pak. Lho, lah piye to kudune nyontoni no. Ing ngarsa sing tulodo, ing madya mangut karsa, tut mulih handayani, kowe kudune wayangan ya. Lah wayangan kula dereng gadah gawe wayangan. Ya digawe-gawe no. Lha digawe-gawe pripun acara napa? Lah sembarang, ulang tahun kenek, ngono kuwi. Lha lah wong ulang tahun kok diramek-ramekke nggih jenengan niku. Lah nyang apa? Wong umure suda kok senenge ra ukur. Sapa? Lah ulang tahun niku kan umure suda to niku. Maksude suda. Tambah umur kuwi suda umure cedhak marang patine. Nah, mosok seneng-seneng. Loh, ya kudune no. Aku sudah umur 17, aku sudah umur 40. Seneng perayaan nanggap wayang ngene iki ngetokke dana. Jenenge kowe melu sedekah. Kaya Burumini iki sedekah lho iki. Nggih, Kowe ya wayang ngono. Sesuk apa piye dadak apa piye yo. Aku panggah budal. Tak tawak-tawakne aku. Dugi mriko pinten mawon. Wong kene dipangane muntir kok. Lho Mas aku lho. Rono ki ora golek panganan. Mok suguhi kenek, ora mok suguhi ya tak rasani kan ngono. Alah paling ya dibisoi. Lho Mas aku. Pokok intine tetep nderek bungah mergo Bu Hajah Rumini nggelar pagelaran sore mau ana tausiah, sore mau ana pengajian akbar, ana sing diarani ndonga
donga liwat bidering kabudayan kaya bengi iki juga. Sore mau liwat agama. Dono rasa. Dono ki apa? Dono ki. Dono Kasino Indra, dudu. Dono ki weweh. Weweh ki apa to? Weweh ki weweh apa paring utawi nyaosi ngono lho. Yen kagem jenengan bakso apa piye diwe caos ki? Genahno to, genahno. Kowe rene iki awake dhewe atur panglipur lho. Apa sing arep mok wehne penonton bengi iki? Sinten? Kula ajeng Kowe arep ngewahi apa karo penonton? nyaosi penonton. Lho, piye to? Lah kula rene golek kok nyaosi yo. Entar rewangi do kono do kene niku kula golek. Ning daleme Bu Haja Rumini iki ngadepi penonton sakmono kae, apa sing arep mok tokne dingge penonton? Lah napa sak dititokke ora ndek apa-apa le. Piye to? Sing arep mok aturne penonton apa wis? Aturke luput, Pak. Lo ngaturke luput mesake to penonton sing enten wingking. Lah ngopo? Lah mboten ketok blas lho. Gak aku seragamku ireng, malah dikira garangan to. Ya ora to kaya ngono garangan sampean ki cara wayang ngono Arjuna. Ning Arjuna kedelep endut. Ngono lho genahno sik kaya aku. Si Arjuna musuh buta. Buta rambut geni. Buta iki ngawur rambut geni aku lek mok kok ning ngono aku kudu kayang aku. Boten cah kayang. Kalau wingi kayang malah kaya gajah no kok. Lah ora cetha. Pokoknya malam hari ini atur panglipur sinambi gayengke swasana. Leres. Tak goleke kanca ya. Sinten? Ya, iki jajal Mbak Krisnia. Nah, iki sebelum Mbak Elisa, Krisnia ben jumeneng sik. Mbak Krisnia. Goleke pesinden sing carane nyinden wiwit jaman isih ning jero Guwa Garbana Ikeng Ibu. Ayo, tasih wonten ngendut niku. Lah lahir ki lumrahe bayi nangis dhek lahir ura-ura. Ini. Terotak. Ho. Dalem kaya pisanane dikeki pemanasan ki yo sing cilik-cilik sik apa piye lho. Lah iki kok sitoke pisanan gedine ra ukur. Wah iya. Lah kudune sampean bersyukur. Bersyukur pripun? Aku ki ngrahapi panjenengan nek rawuh bengi iki tak sugatake pesinden sing ora gemen-gemen. Nggih. Lah wong tak dekne sebocah lencir-lencir cilik-cilik. Ayo kuwi apa? Kaya krese. Kurang bobot no. Iki sinden berbobot lho. Bobote pirang kintal? Ayo pirang kintal ya Kris sampean. Ukure ora kintal, ukure ton. Oh iya. Apa ya dirayu petuk wong wedok kuwi. Alah, Wong lumrah jamae wong lanang petuk wong wedok ki wis ginaris ngono. ngrayu pripun lho kahanan kados keten lho. Umpame jenengan mlaku mriko. Nah, mang mlaku aku nang burine. Lho, dikira kebong letong to. Iya to. Aku letonge jenengan kebone. Kowe iki apik lho, kowe nletongne awakmu ora apa-apa ning ngebukne kono. Ngawur. Ya paling ora rodok sangar titik. Badak, ngono rodok sangar. Badak. Dirayu to Mas dirayu. Nganggo. Aja sing cantik-cantik sing cilik-cilik dirayu. Sekali tempung terayu. Nyapa kok iso ngusapi ngono? Sampeyan ngiler. Heeh, sampeyan ngiler. Sampeyan ngiler. Ngiler. Ih, tak balas kok. Ih. Iso masih dibalas. Lah piye? Aku arep balas jangkute ya ora gitu ta. Ayo. Hei, Setidakku to. ora cetha kok ya. Lah nopo? Ya kudu janggut to kok ya. Janggut. Lah iya. Loh, kene kan ra tekan to aku ya. Ayo. Maksudnya janggut sing ning pasuryan utawa rai. Ngono, wong ki enek raine. Iki rai ngono lho. Cuma tak wis niat langsung dibetot temike.
mikir langsung dibetot. Ya. Kudune dijawe disawang raine pasuryan utawa rai basane. Lah nggih. Niki kan nggih sami mawon. Apa? Niki nggih rai. Rai apa? Apa? Rai lok. Dadi saben wong itu demok ngono lho. Nah, ngene kan ya kita piye. Ngene ya. Apa? Yang apa? Mboten napa-napa. Nyapa. Jatuh kalon itu jatuh. Alah. Pasangkan dong, pasangkan. Manggone ngendi? Di sini pasangkan dong. Kenapa? Wingi ngene iki tak pasangke aku kleru. Malah mbledosno. Yo asik. Mau reken Mas aku jajal dirayu, jajal kaya ngapa lek mung rayu. Sembarang ngangge bawa sembarang. Krisnya karo bawa suweneng kok. Dhek angger petuk bawa ngono. Woi, dadah Mas bawa mrene ngono. Sembarang manut sampean dandang kula kenek pangkur Kan kenek. ada dua sejoli. Sejoli? Kowe jone aku line ngono. Ya. Aku gede kamu li. Ayo cilik. Iki ketoke kowe ya demen wong wedok ketoke kowe kok ya. Elek-elek ngene iki ya normal lho Pak rumangsane. Kamu itu bagus loh. Ganteng loh kamu itu. Matur wis nek kirana to Mbak. Ngene Upama kelakon sampean duwe bojo Krisnya iki mok tukokne apa? Tukokne apa, Mok Mas? tukokne apa? tak tukoke bego. Nyapa kok bego? Lah wite mawon gotong rakuan kari bego. Lek arep ngajak di bego dikawang ngono. Angger arep karon sih ngono. Tak gawe bego. Heeh, dibego. Lah sing terus akhire kowe dibego bingung goleki lho ning ndi iki. Uncek ning ndi tibake dhek keplites. Koblekan bego cemet. Modar berarti. Mas aku. Nenono. Kuwi oleh. Ayo. Duh wong lemu. Lemu tur ayu. Dirah lemune. Heeh. Wong ki jujur wae, apa entenge? Ora sok apus-apus. Wong lemu Kan wanita lek dijujuri kan nggak mau dirayu tau maune wanita itu. senenge dihapusi ngono kuwi. Dihapusi tapi yang manis-manis. Di alembono ngono lho. Oh, Wong wedok ki wajibe dijunjung. Junjungen lho. Dijunjung, Mas. Junjungen. Ayo Mas. Dijunjung wanita itu. Pak, Apa to? Bang bayangke. Lah mosok kula jujung ngeten iki lho. Lho ya Dijunjungi ngene lho Mas. piye, Mbak? Heeh. Nah, Kris lek cowoblok tak sowablok. Dijunjungi ngono lho. Bisa, jujung ngono ora apa-apa kaya ember. Ini jagotku lho. Kena intuk-intuk arepan. Ora apa-apa kaya men. Ora apa-apa kepiye? Ora penak to aku. Oh piye? Dian. Terus kowe srisik Tris, alus lho kowe joget kan pinter. Babu. Ya. Jane ati. Kaya ngene iki lho. Jogete senang kuwi. Guru joget. Wah, iya. Jogete kaya ula dumung ya, Pak. Loh, Maksudnya kocap ulone iki arep mangan kodhok ngono lho. Kodoke sih, Dan. Lah sapa sih ning ngono kok ya Aku. aku. Terus Kaya ngene wong nandang asmara diajeng garwanipun tiyang kathah Yayi. Garwanipun Kakang. oh, iki yang gleleng iki ya. Ali. Bojone setia kok nek wong akeh kok ya. Garwanipun Kakang Yayi. Incih Kang Mas. Wanita utama. Alus. Iya. Incih Kang Mas. Ngono ki bodine iki bangkane nawon kemit. Ngono ki. Iki apa ya nawon kemit sawang to lho. Lho, demok lho enek ginggiane to. Nawon kebul. Oh iya. Apa enek kowe iki piyayi paling sombong dhewe ya kowe. Lho sombong piye to? Lah ngopo lho kentol dadak mbok ketok-ketokke. Ngopo?
kentol kok mbok kayak gini iki lho. Kuwi lengen. Lengen. Lengen to? Lah rumah kamu apa kaya? Ah, kentolku karo kene gedhe kene. Ih. Iki lek pomo ijabno ketoke naipe karo wong akeh ndarani nggawa anak. Titipun Kang Mas. Enten taman Kang Mas. Ngopar neng taman. Yo delok-delok. Kris, kowe jan kaya ndolani Dani ngene. Kecil lho, Mak. Kecil. Rumah saku. Yang apa? Dek, Nyapa? ngerti kahanane to. Ada apa sayang? Pacangamu ki tenaga ringkih. Ora kok mbok ngenak-ngenekke mbok obat abitke. Aku kan gembira, aku kan seneng. Ya seneng-seneng apa dilus-lus apa piye kok. Ibu dilus-lus. Obat abitke. Oh, dilus-lus. Injih Kang Mas. Pripun Kang Mas? Pripun? Wes Pripun? aku gak rangkepan risik. Masa gak rangkep? Kok malah dibuka ora cetha kaya. Keri aku. Loro dikapak-kapake skeri to. Lah iki jenenge carane masalah keriye GR kaya Ngene wong nandang asmara. Diteko kene meneh to iki mau. Kok bali rene meneh iki lho. Wis, ora apa-apa asmarane dobel kaya. Apa ta wakku dewe Wis aja ditabrak kaya ya kan ibarate manten temu ngoten nika kan mlaku kan lumrahe manten temu biasane balang-balangan suruh. Sirmu balangan apa? Balangan apa nek karo Krisnya? Ayo. Kok kaduan balang sih ngono. Nah, kok balang sandal ki? Lah bojone mosok dibalang sandal. Lah mboten enten suruh ki ibarate suruh ngoten mawon. Iki sandale anakku to. Sendalku iki. Sandale dheke kok ya. Iki sendalku dhewe. Yo dipalarke. Nenen tung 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 seng. Ya. Pripun? Lha wis pokoke engko palaran seng. Seng. Heeh. Gosong to kowe? Ora. Iki tung seng lho kaya kobong kok. enggak, dhek mek urung ngadus dadi sang ora mek gosong tok seng ki. Mas aku. Oe. Nyapa? Lah kowe ngene. Ora lho, kowe kok mengkap-mengkap to jogetmu. Pripun? Ora cetha. Ora dadi palarke kono wis sik aku ya sing ngene to. Ayo, ben gagahan, kowe totane dadi wong lanang sing gagah. Do dewa. Sawo. Ora gelut kaya. Ayo Kris, kowe dadi wanita kang lho, merak ati, mekar kaya merak. Sono mring besok kapan Cek uripe bejo. Jejet lan wong Ayu. lagi luwih ayu. Oh jejet ayu. Umpama no nakoda tanpa perahu sasat
iki menyilih dandang kula. Tembangnya apa, Mbak? Mbak Kris. Nangis sakjroning iki pundutan ya, pundutan iki. Iki niku enten. Nggih. Piye lagune piye? Anu cek Nangis. aku wis iso, ora usah mok warai wis iso. Nangis sakjroning atiku ngono ta? Nggih. Piye? Wis iso ora usah mok warai ngopo to kok ya. Ah ngono takok nyopo kok suwe-suwe kaya entit to jenengan. Takok. Aku rada sak kakange titik ngono lho. Kakange titik. Adike kan tit, kakange entut. Nah, ngono lho. Sing makseng lho. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora krasa? Sambat karo sapa tak suwun rina lan wengi lho, Nduk. Muga-muga Gusti njabai sekapan Anggonmu kali bisa kumpul kaya tuing uni. jaranan Jarane jarane ci. Jaranan jaranan. Jarane jarane ci. taun ana windono wong ayu. Taunono windonono tak enteni Ana ngendi? ing pucuking tresna. Monggo bekasane mung katon sliramu wae. Pam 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 pam. Tak suwi pawelingku. Muga mono kangmas Ya. janjimu. Aku kang setya Satu tak enteni. slow. Oke, Krisnya. Ana Mas Uncek Sanusi Cahayu. Budaya. Oke. Kata Mas Agus juga Mas Febri, keluarga besar Bu Ajang Rumini. No. Nangis sajroning batinmu. Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ora krasa aku kudu Piye? sambut karo Pam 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 pam. Tak suwun rina muga-muga Gusti jabamu bali bisa kumpul kaya
pinarak rumiyin Cahayu tembange ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Heeh, mriki pun kanca-kanca menika saking anu iki, Mas Gawir kalian Mas Tul ki saka Pare. Mas Uncek. Nggih, pripun? Dadi kapal nyoto dalu menika penjen lak mboten ijen to kala wau tindak ngriki. Mboten. Karo sopir to mesine. Nggih. Mula kuwi Mbak Elisa. Mbak Elisa. Heeh, Mbak Elisa diaturi minggahno sasana pagelaran. Wis lenggah ning kono mok junjung apa piye Mbak Elis? Mboten kersane jumeneng kiambak, malah dikira pesinden lempoh. Lah, kowe karo kancane padha-padha kok kulon ning. Lho, apa kan jujung. Lha sapa ngerti sampean karo kanca kaya seneng tetulung, ngoten. Nggih, ning kersane jumeneng kiambak, ngoten lho. Oke, Mbak Elisa monggo minggah wonten sasana jumeneng. Wis ning dhuwur jane. Munggah engko terus teko tirop kono malah repot kok ya. Oh. Kene. Kene wong ayu. Elisa Alonso, langsung jak. Aku jogete Mbak Elisa ki apik ditabuhi najan ora tau setelan ning dadi setel. Bareng nyawang nguncek kok mek kenduk-kenduk tok lho kowe kan mau ki njut. Aku lho gatekke segakane niku apik kok. Kok ngono. Getak kaya kaget. Ngono lho. Lah kowe ora ngerti kuwi pendake lan mesti totalitas to. Nggih. Timku ki ning mburi sinden enek pas wayah enu mesti digenduk bangkeane. Ngono mesti pas. Oh, sing dukulena nduleki ngoten. Heeh, enek. Dadi kok ene mesti los. Mergo sing tukang anu nggawa pendulet dhewe-dhewe iki sasangisan lho aku enak. Mbak, selamat malam, Mbak. Selamat malam sugeng dalu Mak Cange Mbak Yu Limbo. Lan sedoyo Purwarga Bogem ingkang kula tresnani. Ngomong apa to iki? Lah kirangan Bogem. masa nggo BM apa wae? Bogem. Bogem mana nih? Bogem. Bogem koyo Bogem. Nah, bo. Nggih, Bo. Gem. Nah. Saestu kula mrigi niku asline mergo katresnan. Ditelepon kalian Bopo Rudi Gerong. Gareng. Rudi. Bopo Rudi Gareng. Garong wis ben marem. Gerong. Halo, piye lek aku telepon. Pripun Pak Rudi? Tanggal samene selo rasa wong nek panjenengan pokoke tak bolongi aku. Wah, tenan iki, Dek. Angger tak telepon apa-apa dibolongi karo Dek iki. Dibolongi kabeh. Pokok terima kasih ya ini lah fungsinya rakete kekedengen iki ngene iki. Kekadangan. Ketemu ibu. Kekadangan saka kedeng. Aku katut kono Mas aku. Ketularan lah. Heeh. Ketemu Bu Rumini saking senengnya beliau juga lembah mana nyenengke opo-opo di Sugoto. Apa sing diceneng apa? Opo-opo pecel Nyeneng nih. nyeneng nih. Kok nyeneng nih? Nyeneng nih. Apa pasugatane apa ae? Pecel. Heeh, pecel. Celok pecel lho. Waya ditawani ka arjeng jangan tewel. Opo tewel-tewel. Oh, iya tewel. Kita ketemu itu tewel kan itu. Iya, gori. Gori ya. Nongko. Heeh. Nongko. Aku seneng sama Pak Rudi seneng sama Bu Rimini seneng karo warga Bogem seneng. Sing tak senengi siji iki. Lah nyampok kowe. Si Primus siji iki. Primus, bintang film Jakarta. Artis ora senenge koclok iki. Bintang film Jakarta. Bintang film Primus. Bojone Jan Faira. Untuk Apa? pria mong setunggal. Kamu kesini ki kudusnya sempak karo aku. Kita tuh berdua itu wes podo ireng-irenge. Seapa? Sempak. Wong loro iku kudune sempak wong loro. Digawe sitok gaenen wong loro le. Enggak apa-apa le. Napa? Lho ki mau apa ki mau? Sempak. Sempak ku lho.
Beda. Lho, sitok dike wong loro ki dhek njaluk wong loro ki bejo lho kowe. Aku ra seneng aku. Rasanya nyendak-nyendak. Maksudnya sempak niku napa Cahayu? Senenge Maksudnya Sempak itu bersama-sama itu together. semangat ngono. iso tugedel berarti. Together. Kuwi lho. Tapi aku sengit banget iki karo primus siji iki bocah. Kowe kok dinei sing sakmene langsung kowe kegilo-gilo kowe seneng ya. Ukur seneni kowe. Aku cemburu aku. Biyen ketok apa saiki ketok cilik kowe. Yo. Sing karo Krisnia kowe Jenenge bolos sinten to, Pak? ya Pak Rudi kok. Aku pokoke sing anu rada menangno tak ewangi ngono. Piye kaya ngono kuwi? Sak sirmu dhewe. Arep mangkat bareng. Ora Jarene Arep yak-yakan. Ayo. Terus kowe iki ya ora totalitas. kowe mangkat mau jare arep apa? Arep nyambut gawe bareng-bareng. Nah, kuwi lho. Tapi mau kok gelem karo ana sing liyane langsung kowe ngene-ngene. Seneng kowe. Seneng kowe. Marem kowe. Pak, Rumasane kok ning ngarepe Elisa kok terus kowe seneng-seneng karo wong liya. kowe pamitmu mau apa? Jarene arep sekolah, arep golek duit. Kok jarene kaya ngene iki? Kowe ngapusi dening aku sing wis tresnani kowe apa ya aku kurang anggenku arep ngladeni kowe sampe dene apa ya kurang? Apa ya kurang anggonku? Kowe kok malah kaya pitik talkon to Lah kowe iki. dipenceti kene kan iso bone kakek. Niki sakit apik coba ya. Masa? Piye, Yo. piye, Kowe nek putrane. Ya. Ya. Regane piro iki? Regane piro? Apik to. Anakku mesti demen iki regane piro? Apik to. Coba diputer sekarang isa-isa iki baleni nek ya. Diputerne. Lah. Ya. Oh, kuwi lek aku roh kuwi. Apa? Nabrak anu ku lho. Lah kakean leh muter kok. Delok. Jare lek diputer sisihno mlakune ya piring jarene. Lek diputer sisih mlakune menceng ngono jare. Jajal. Ya. Mas aku. Mah aku nek jare arep sekolah ya sekolah. Ora. Omongno. Ayo sekolah. Mas aku. Ora ngono kuwi. Malu aku malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane gwedi bareng kok nekat. Nekat to. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat to ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to nek nggonane. Elisa ki cemburu kowe ora kena ditomong. ae. Wong lanang mentra-mentre kowe iki. Ana koyo ngono kuwi apa? Nangis ka lho. Malah guyu malah. Nangis, guyu piye to? Aku pendi ngono tak masake lho awakmu. Ra ketangmu endok terus. Endok kok endok. Kaya kurang to, Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedake. Wedakno pacakno sing resik nduk. Aku ngene iki. Kowe iki dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadoan terus teko kene ra macak blas ngono kuwi sini-sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora cetha. Pitik iki lero ngono ki bakal masamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora cetha kaya. Heeh, nah ngono kuwi. Dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Satu-satunya ben ro aku terus ya. Ning kosek. Yang apa? Aku bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kok ndure kethek iki lho. Kuwi blasteran. Lesteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah ya ki lucu, malah lucu lho iki. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu lho. Iki apa iki? Oh alah, ya ganti iki wae. Ya Allah, aku badan wis kelingan kowe modar kowe wis ngono kowe. Kok malah kaya Sinchan to? Wis nek ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Iki kok Bolongane gede to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi?
Lah dehem. Sing ngene iki. Dehem. Watuk. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Kita Mbak iki mangan mok kon budal sekolah to. Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ana sidon kok njuk ngene ora. Sekolah lek macake ngono kuwi sing mulang sapa iki? Sing mulang kene nika. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi kok kayak kowe duduk kok ya. Iki terus to. Mas aku senenono Mbak, senenono. Mas aku ora kurang piye to? golek nganti semaput piye? Ora. Direh-reh. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku piye mau? Ya apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni Tak ya. gondeli kene lho. Dipeneteni ya. Aja engko nyubles ngono. Malah nyubles kok ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter lho. Seneng kok seneng piye to ki? Lho iki siji desa siji cara. Mbak Elisa kan saka asline ngendi Pak sampean kae? Saka toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Tilo-tilo. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi. Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih toli-toli. Kok dalane wong lanang? Lah iki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang to sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya Kowe turu wae. Bu. Kowe meneng ae tak hapusane. cilik radang ora. Tak cilik. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek EPG awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak jagane MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Lah iya to. Ora. Aku ditambanono iki aku. Tambanono. Aku sedih kok ngene iki. Jaluk gen seneng. Dijenggleng apa piye ngono ya. Yoga. Lah apa? Anu ya. Iki lho gajah. Cilu. Gajah binatang yang amat besar. Telinganya lebar, ralenya panjang. Berbunyi. Ya ora muni. Masih jen ora. Endi? Ada diuwek gue. Mas aku. Tapi nganggo anu pangkur jenggleng ya kene. Oh iya. Aku dijenggleng. Jenggleng no, kowe kan mencolote dhuwur. Mencolote dhuwur. Caping gunung ya kene. Lho kok Mbak Elisa ki spesial bawa pinter kok. Penyen tasik kuliah no sampun punya putu. Kok punya putu. Sapa ngerti lho ya. Kuliah no. Seseh kuliah. Semester pira Mbak penyen? Semester kata. Kata. Kali 12 doso. Lah kowe Kali 12 dosa ki opo? Di atas 20. di atas 20. Oleh lek 11. Bareng kowe. Kowe kuliah ndi? Kuliah ning ndi? Aku ora kuliah kok. Lah kok terus Aku isih paut tok. Mas aku paut angger mulih ngrentenge begine kancane digo mulih. Ya ben. Ya, genjreng ya. Mas Ucep. Nek mung keri-keri sing pena lho. Iya. Loh, iki ambak omong sakmene, Mbak. Iki lek genjreng mencolot iso 3 meter punjul ya. Heeh ya. Umuk. Kowe iki tak umbulne. Tak umbulke kok ketok ngapusi tenan lho. Ora ya ben Sampeyan penonton. sampeyan colot 3 meter iki. Penonton iki ben gumun karo kowe. Kudu diomongke kaya Lho kuwi berarti kethek tenan lho. Lho ora. Mencolot 3 meter. Tahu kok mbiyen ki mencolot 3 meter punjul to. Saben bengi medun langsung ambiar nyeprok. Anu mbang api ya, Mbak. Aku. Ya teater ki dulu-dulu mapane mbogem gurah Kediri. saben bengi. Ayo. Nyawa kok ratekan sih? Ra groso.
Mencolot tok mek 3 cm iki piye to, Le? Masa ora krasa. Ora. Lemon melumput. Melompat. Melompat berapa tinggimu tadi? Ya semene. Lah ramuni, meneh coba. Nggih. Lho ramuni, meneh coba. Lho ramuni. Engko lek anyang-anyangan kowe tanggung jawab lho. Mas aku bar mencolot ngono terus sampean nguyuh dek kapan ke. Aku Ampun dibuka to. Coba nganggo kuwi. Yen memajang. Sing cetha. Lah apa ngomong apa? Artikulasine. Kowe iki ora memajang. Lah apa? Yen memajang. Yen memajang. Mas yo kowe ngono aja mok critak-critakne ngono lho. Bacut iki. Dek enggak ero lek kowe omong apa kuwi. Ya bene aja mok omongi. Aja mok omongi. Empeten dhewe ae. Mengkaro Kowe meneng ae. kan kudu aktif. Aktif kepiye lho? Kowe menenge kene misle kok. Ngono bae. Kok kaya tenan-tenan ae apa sing Niki misle apa? jeglenge niki lho, Pak. Dikenake sing misle apa? Ayo. Sing jeglenge niki. Wah nu genjlenge menggak-menggok ngono ta. Nggih. Ngono menenge kene mleset kok. Lah ya energi kok ya Mbak Elisa Lah ki iya berarti energi. ki aku kon meneng. Meneng ae. Ya wis ngene, madhep ngendi? Madhep. Madhep ngendi? Ono. Ayo. Ngono lho. Alah nuruti wong gendeng iki. Ndelokke apa ta? Pengen. Jenengan pengen. Ngawur heeh. Ora le kaya ora cetha. Presiden ki apik. Heeh. Ora mangape muni lho. Suarane metu lho. Kita ora mangap muni aku mangap. Muni iki Tanpa mangap lho, tanpa mengo lho. kuwi lambe apa kaset kok ora mangap kuwi lho. Mangap kok. Lho, Lambeku. omong lho Aku genah. ngomong kok. Ha. Ha. Lho iya ta? Ora Pak meneng ae. Aku ngomong. Ngomong lho. Ha ngono. Mas Uncek lho. Lah kuwi lho. Mas Uncek. Ha. Ha. Lho. Lho ora to. Yen hae ha ngono. Ngono. Tok. Gah aku kowe rumah saku. Kowe ki modele kowe kaya tembus pandang lho modele iki. Rumah saku. Piye? Ora tekan. Rodo mumbul sithik. Anu to kowe wis kowe. Amit nggih Pak. Eh? Amit nggih. Amit arep nendi kowe? Arep nglangkai aku apa teko kaya Boten. Jenengmu arep nendi amit iki? Boten kan kula ke mriki ajeng mriku wonten. Oh tak kira liwat kene. Boten. Enggak to. Oh kok kono. Nggih. Seru maju pirang meter anu mencolotmu engko? 10. Wah, edan. 10 meter itu kan kono. Coba. Minggir. Iki rencana tiba langsung moncrot ki kok rencana iki. Heeh, yo. Iki ngisru-ngisrui ora kok. Lah sing keslo ki pikiranmu kaya angger nyawang uncek nyawang kok kono. Nyerimpet gitu loh. Nyerimpet sikil Ora nyerimpet. Nyerimpet ya. Nyerimpet kok nyerimpet. Arep dijenggleng lagi apa sak lanjute? Lanjute. Lanjute jenggleng Ya. ngene. Kowe teko iki. Ayo. Gagahan. Gojreng di sana. Oh, padha cekan. Ya. Lek dolanan aja ning kene ya cah cilik ngomong adike. Perang-perangan ngene. Oh.
Demen kowe. Demen Cak. Demen. Nanggapne kowe apa piye Mas Samu kok lekmu demen iki lho. Oh nggih. Awake diatur pangripun. Suara gajahe piye? Tua saku. Jaran kowe ra. Tapi lek unceng ngene iki mangga pantes rumah saku. Sekali-kali tempo mbok yo nggawa anu. Kowe wis anu ingkar janji lho kowe. Janjine rene utuh. Teko kene kok mek stugel piye ceritane? Mula wau jare ke ngomah niku nggih utuh. Heh? Lah liwat tol, gek terus liwat mriku wau menggak-menggok. Dadi mriki nggih setugel niki. Lah nyang apa? Lah ucul gedak-gedek mawon kok. Suse mengkeret. Wo mungkret. Mungkret. Bener nggih? Parian ya Jal. Neng Kediri golek gabah. Neng Kediri golek gabah. Bu Hajah Rumini. Muga selalu berkah. Amin. Allahumma amin. Amin. Kok lagu to kok. Allahumma amin. Parian lho yatim piatu padane kowe kaya. Lah nggih kula ngamini kok diseneni yo. Iya. Bener. Lah nggih. Tapi aja dawa-dawa lek kedawan ku nyocok Mbak Elisa kaya. Ora mungkin. Parian Mbak. Neno nano. Ana bocah mini. Ana bocah mini. Iki. Terus ya iki ngono ta? Iya. Ana bocah mini. Senengane dolanan. Buru mini pinaringan lumintu karaharjan. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Saiki geti kowe. Yo. Apik. Dereng. Urung to? Dereng. Kurang. Seta. Piye? Urung pari ya. Udah, sampean udah apa? Dar pecel to, Mang? Nggih. Layak aku mambu pecel iki. Mangan pecel Dek. Ora kandha-kandha kancane mbok diwehi. Lah pripun jenengan niku? Lah ten mriko wau. Loh, mambu rawon, tas mangan rawon kowe. Nggih. Wah, wetengmu kok sedeng lho, bar pecel rawon kok sedeng lho. Mbok adahe kok kedimen to. Mbok iki mbok weteng mbok sampah wae. Kok mambu batang, mangan batang. Mboten. Lho, lha ndi ambune iki? Kayak jenengan ki ambak kok. Iki lho, tiba iki. Biamu. Bocah kowe arep ndelokne kancane. Panas. Oh iya. Aku tak parian. Iya, pari ana. Ngarep parian sithik. Ya, ana apa? Rasida. Ora parian. Ayo. Ngono ngambek nesu. Aja nesunan mas aku. Ana sapi. Iki ning panggung lho. Sapi mok gorene lek nylintaki sinden-sinden. Sopo sing arep tanggung jawab? Parian nih. Lha ayo ning aja sapi to, sapi mok gorene kaya. Alah. Ana sawi. Kowe mau wis mangan lho kok ngomongne sawi arep dimasak neh digodhog neh, luwe neh kowe. Kok ketokmu nek sing di omah ora ngopeni kowe lho, ngawur kowe kaya. Sing apik? Ana roti. Luwe neh, Dek. Kowe kok mek bathokan to aku. Iki apa-apa tek kleru to. Terus yo. Ana rudi. Nah iki bener. Bener kowe njunjung marang ing wang, bener. Wah, ngono kuwi terus. Ana rudi. Ya. Tak anggap bener ngono. Ditali kawat. Wah, kacar nih. Wani ro dalang ora. Rumah sama aku kumat terus dicaleni cacah ngono ya. Parian, Pak, parian. Iya, terus dalu manut sampean. Ana rudi ditali kawat. Iya mau taleni. Mbah Rukmini. Rumini apa Rukmini to? Rumini. Mbah Rumini pinaringan sehat. Amin. Nah. Panas udan panas
kewan demit. Ngitan bali ngulon iki tenan apa guyon Keyong mas akan til mas Keyong ngono lho Kowe kok wis kok pandang mau pamer nih to. Lah napa bubung dawa tak pamerke Aku Kok lek anyang-anyangan lho, kareti kene. karetono. Nek wong biyen ditaleni damen. Kene, engko ben gak pipis sembarang. Kowe mesti kebayangke sing ora-ora kuwi. Modele Elisa koyo demen. Wes tal. Wes kapokmu kapan kowe? Tak tanggung sewengi kowe. Ngempet. Nganajian. Ya. Agak runjukan tek. Puncak lagu Latihan ben kapok ngeten iki kan totok men iki anu ditaleni kan loro meneng ae bacut meneng ya wis ora apa-apa jane nek cara anu tali iki malah bingungne lho Mbak sekali temo mbok disetrum langsung wonten mriku nek kabel muncek ngono Boten sak disetrum sampe tak mati dhewe santai ae to Pak Najan wadon sarta ayo yo bangun negarane ngono ya ngono inumane banyu caping gunung wong ayu zaman berjuang sing rukun kepenak tenan ya Mas Uncek. Kepenak ning mesake Mbak Elisa. Lah ngopo? Nganti gebrobyos ya. Tolong dilapi to Mas, dilapi. Lapono. Ada tisu, Mbak. Golek tisu nggih apa? Anu, Uncek pilet. Boten iki keringetan iki kan ngelapi. Heeh. Lah diji kok mbok dilapi dhewe lho. Dilapi cepet. Heeh. Anu lho Lek, kok ngono ngelapi kecete lho. Kowe ning dhuwur ra teko to. Dadi tungkake ngono tok.
Mosok kan ngelapi tungkake. Lah kowe ra teko kok ya. Nah, Heeh. yo ngene ra tekan. Piye? Lah mosok ngelapi sak gedokku. Tapi ya aku medhot. Dodok. Be. Ngelapi njaluk disyuting. Loh, ini ki penggemar Mbak Elisa do muring-muring kayak gini. Heeh. Kene kon iki lambe. Lambe lu. Lambe isor brono. Aduh ya. Isor iki kon gulu. Gulu? Wae. Aja ditekek lho. Oh jadi tek. Kan eman-eman ditekek. Mas aku. Alah kowe kok ya keringetan to, Le. Oh iya, genti lah. Yo. Elisa ki cara wis di anakno gati karo anake. Karo caci. Anu, lek nek anu mbok dipupuki apa to jenang-jenang apa dipupuki ben ora sawanen. Lah kok bablas dahar ki piye to? Dahar piye ketoke sayang. Apa sok ngelapi cangkeme teles. Lah tak leso cangkeme. Cangkem teles ya rasa dilapi ya. Piye? Aku Ora apa-apa, kuwi kudune kowe seneng kuwi tilake wong ayu, kowe kudu seneng. Aku kok ora apa-apa ya. Nek perlu digomule disimpen. Mulai kangen karo Mbak Elisa dibukakne. Alah wong tisu kok. Wong tisu ki kok nek banyu iso ilang kok. Tapi kowe ngelapi Mbak Elisa pantes lho, kowe ketoke pinter ngelapi. Coba lakono sing gender kayak jajakan. Mah aku normal loh. Neno. Sekar bisa nyawa. Sokon iso nyambang. Kaya ngene iki lho semangate uncek iki. Elok. Nitik cilik senengane sapa gunung wae. Kaping gunung. So mayung gunung. Lho, omamu gunung to? Gunung, Pak. Enek kawahe apa ora? Mboten enten. Lho wae ono ya. Amah. Saku. Kawah adi hari-hari. Oh, lah iki jenenge adi hari-hari Kakang Kawah kuwi lho nggo kacamata Mas Nanang. Lah, iki wis wangun Kakang Kawah. Oh, Nanang Nganjuk, Nanang Merem. Nanang Merem. Oke. Ya kenal to karo Mas Nanang iki Wah, sampean. niku ten pundi-pundi wayangan wonten. Mesti ana, ya seniman ulung kok ya. Penggemar ya. Loh, seniman itu. Suwantene nggih sae. Sae. Heeh. Aus. Sekar bisa Yo. Rejo.
Sik, Mbak, panjenengan pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah. Alah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus padune gen cedak. Dalangi wenang ngatur kamu tuh, iki pemimpin. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kowe dadi kadal karo walan. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Puncak kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko presiden saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Ut. Oh Loh. Jackson dah. Jackson. Oh. Aku. Dina iki aku ora ngidung. Nah, dadi ora usah ngidung, Cak. Lho, nek ndi uncekmu? Lah, Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. Nesu, Elisa lungguh kene nesu. Mbak Elisa ning kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to. Cemburu. Lah yo ngakoni kowe, yo. Cembubur to kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Lho Mas aku ngakoni dhek ngakoni. Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Ha Meme. Meme napa? Meme begabah napa meme klambi? Gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan mbogem. Dek muni cangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mrene ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak, kuwale. Cangak ula apa piye? Mas aku. Tembang sing versi Malangan, Nduk, jajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tolong Mas Puji kae. Ha, jangan tindak rene. Ha, Mas Puji mumpung Kang Romo rawuh pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ninggo sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Nah, Karangkates Mas. nah nyuwun tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat kowe kan zaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi situ-situ mawon dikendangi niku. Lho, piye ngendangi wayang penjari bisa mbiyen rumah aku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokoke tepuk tangan buat Mas Puji, tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik, kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho, kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho, Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik, kowe Kowe kudu. iso matur kali mik lho. Lah lek nek mik terus suaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Ha, iki nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Oke. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibacone kaya piye? Grengsenge mawon. Oh, ada wis siap-siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos plepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Nah. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Ah. Aku kudu joget lho, Cek. Lho. Lho, aku kudu ngene. Jeneng aku krungu kendang. Diesel mune jeneng. Oh. Lho. Kereng
Terima kasih Meme Pinarumien. Iki